Sporo plano,
Sungging kang binarung tata lenamun cara kengga
Mugi keprana keparang rumaketing adicara saged langkung lumampah. Wilujeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning panggalih. Ugi keparang wilujeng bersani godha ing para kadang pametri budha campur sari matisti. Boten kata lumpen menika kadang-kadang makarya sareng-sareng tete sound system ingkang sampun kondang tumuli ugi new galih profesional video syuting plus streaming elok pokoknya video watine bengi iki ya pilihan alhamdulillah pilihane wong mendem dadine langgih tak pas kira nek engko nek tuwek-tuwek jare ketuweken nek enom jare kok gur cilik-cilik ngene iki kula campur wah iki enten sing nganggo sentra enten sing katul komplit pokoknya. Yo monggo kanca dipun lajengaken sinambi mengke mbok boleh wonten jawilan saking para pini sepuh utawi ingkang meratitesaken kalangkung kagarap monggo madesti musik.
pinalo kacang. Tegas
ramu dur ramu la jinangkung para kadang pamekti budaya madis dicampur sari bila lo bido babar mongso maju bebarengan ngapur segotoco pun lenggah samudayan para tamu kakung Mbah Putri Kang Srubak yang tresno. Pinarung para kadang pametri budaya campur sari madhes timusi kanggenipun ngaturaken sugata panembrama. Piniji pedal kawiwitan kanthi panyugata serampat Jawa Timuran jejogetan. Sagunging para tamu para lenggah kakung Mbah Putri Gung ingkang hamengguti. Wonten ing mriki kawula ingkang nyundakani lampah kadang-kadang pametri budaya campur sari Ma Desti musik ngabiyantara sareng-sareng nyugalih video shooting production tumuli ugi kadang-kadang TT audio sound system. Binarung rido ngandeng cacah Triwidyawati ingkang badhe kawula tepungaken setunggal boko sawiji. Si asli ndangkrong niki. Member. Member. Ini
Iko Mbak Ana asli Dangrong Tasik Madu. Nek pas laris nyanyi ge nyanyi, nek pas prei wonten ler pasar Tasik Madu bakul iwak asu. Alhamdulillah nggih sampean, Mas. Nggih. Ora apa-apa ya panggautan. Matur nuwun lumerek geser sing tengah. Widyawati kang cilik meni-meni bintange YouTube. Asli penghuni aplikasi Jo. Masya Allah. Namanya siapa? Iya, namanya Renita, Mas. Mbak Renita alamatnya? Iya. Dari Cirebon. Saking Cirebon? Iya. Eh. Mbak Renita menika Widyawati saking Cirebon. Sak menika kos wonten daerah Matese. Nek pas payu nyanyi-nyanyi, nek boten payu nyanyi bakul tahu wonten micet. Mas, Mas, Cirebon itu ada singkatannya loh. Apa tuh Cirebon? Ayo coba. Iya, dengerin ya. Apa-apa? Udah kambon. Apa? Sik. Cili nasi kocak. Dendang, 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 tak, Cirep. Apa Cirebon? Apa adek? Apa? Tolong. Cirebon. Cili tapi wis kambon. Wow. Kambon duit. Iki ya kok. Aku ini semarah marah. Yes. Udah, udah. Abu Eci. Cirebon, bocah cili nih wis tau kambon ya iki. Abu Eci. Mbak Renita, menika asli saking micet. Lumerek geser Widyawati ingkang agem gelungan menika. Nek wonten mriki Mbak Sinden. Mbak Sinden diperkenalkan namanya Mbak Sinden. Iya. Saya adalah Tika Bahena. Tika Bahena. Iya. Saking pundi alamate? Cilacap. Cilacap. Dan ada ini kepanjangannya. Anda apa? Mau tahu Cilacap? Cilacap? Cilik siap tancap. Oke, cilik siap tancap. Aku lar ngomong ya ora iso. Napa? Lah nek cilik sakmene terus gedene sak pira ora? Iya. Randah angele kae. Lek urusan iki lek. Ah. Saking Cilacap ya ben cilik gampang ditancap. Nggih, matur nuwun. Dari petepungan kula menikoi koreok ucil saking kaladan kauman Sumoroto Ponorogo Jawi Wetan. Wilujeng lelegahan kanti mardu mardikan yang manggale. Wilujeng mersani purkadang pamatri budaya campur sari. Ma Desti musik campur sari.
matur nuwun para lenggah para tamu kakung piyah putri kalangkung para pini sepuh ingkang kawula tresnani kawula hormati samudayanipun kadang-kadang pametri budaya campur sari menika ingkang ngabiyantara madesti ingkang mijil saking laladan karang bangun ingkang dipun pandhegani adi kula Mas Bagus Bowo Alexander Sujambul niko ingkang ngetipung cahe sing lemu blenek niku sing mimpin mbok bilih kepareng dalu punika ugi ngabiyantara kadang-kadang seniman para pini sepuh senior-senior wonten mriki kanthi mboten ngirangi terpsila kawula badhe ngaturaken panglipur ngabiyantara wong ayu Tika Bahena. Dalu Dik Tika. Wilujeng dalu Mas Eko. Bengiki sowan ana daleme Bapak Lahuri kalian Ibu Saikem menika wonten duko bakaran RT Sunggal RW 6 Suko Sari Jumantono Karanganyar. Iki labuh dalu mirunggan midodareni besok badhe anjajar putrinipun ingkang pikantuk tetenger Mbak Roro Ayu Margini kalian Mas Bagus Tri Anggoro putra jalu saking Bapak almarhum Sunardi Ibu Narti saking Karang Karangsari Jatioso Karanganyar. Wah, alhamdulillah pinter banget ya Mas golek bojo ya ning Jatioso kota dingin ya ta. Nggih masyaallah wis pokoke melu ndedonga wiwit madya Gusti Allah ki manggihake bakal kajodhokake kanthi diijab kabulke. Aku melu ndonga mugi-mugi anggene jejodhoan nganti besok tuwin tekane Delahan. Ora keprana ndongaku kenapa tekan Delahan ora gur kakeni nen, Nduk. Nek kakeni nen ki mung tekan tuwek tok, saiki akeh wong tuwek-tuwek do pegatan. Oh. Ha nah, ndongake gen komplit tekan besok. Oke. Iki ana langsung pamundutan saka Singapura. Oh nggih, adomen. Saka Singapura kuwi mau sampun WA melalui YouTube dan juga melalui telpune bose. Kon ngaturke diawiti kanthi garap pelok barang lagune engko dawae. Apa? Di WA. WA ne dilebokke YouTube kok kowe kalian do ngopo sih? Kalian pada kenapa? Kae do ngopo? WA ne dilebokke ngendi wae sak senenge kalian kok repot to. Lha apa? Wong arep dilebokke ngendi-ngendi ya sak senenge sing arep lebokke. Kok kamu kok berisik? Lha apa? WA aku lebokne WA mu. Jangan mau. Parke sing ngene yo di jangan mau sama. Protes kok de, ora nganyelke. WA kok lebokke YouTube. Lah nek WA aku lebokke nggo namu gelem apa piye? Walah. Wong kok wong cah cilik kok senengane kok nganu senenge aja ngrusak nggone tanggane to kowe iki to. Kuwi mau pelok barang mengko dawae iki lagune Lintang Asmara. Ning no. Ora ngurangi anggone awake dhewe ngaturke sugata panglipur. Iki mula dalu uga kepareng derek adiku lanang Slamet. Mas sing dikersake saka nggon YouTube saka nggon info TikTok Mas Slamet diaturi jumeneng monggo disepoti cah sepoti Slamet ya ayo Mas Slamet Mas Slamet ki nganu senadyan to wonge ngono kuwi yo piye ya bintang Allah. Tamu ki disepoti baleni oh, baleni sih kok klunah-klunuh mangsa sepot sih sepot rek telunyur cah piye ta ya kulino nganu mare yuk.
Dek benar tak pek yang ra gelem malah milih Renita saiki kowe sendale ra duwe. Kowe pek kowe gelem karo aku tak tukok ke sendal. Gelem ra karo iki. Loh. Kowe gelem ra karo. Kowe milih sapa? Renita abrakanmu entek karo aku tak openi yo. Milih endi? Aku yo ra kurang ayu lho. Dah kowe tuwek kok. Astagfirullah. Tuwek-tuwek ngene iki aku yo jek guri. Tuwek-tuwek ngene iki malah emat kowe iki. Kowe rasa ngajari nek wis tuwek. Ngono lho, kowe malah tak ajari, tak bimbing. Piye ayo? Piye? Dipikir sik, daripada abrakanmu entek nek sendale ra duwe lho. Mboten wani, Mbak. Eh? Mboten wani kula. Lah nyapa ra wani? Aku ra nyatek. Ora wani ngopo? Gandrungen wae Mas, gandrungen. Piye to? Iki ki ngetek karo kowe kon gandrungen. Piye to aku ki cinta padamu lho Mas Slamet. Renita. Aja kowe, aku tak tembung karo Renita ra apa-apa. Aja kaya ngono. Ya Allah. Lah kowe melu gandrung aku apa piye yo? Wis aku gandek Slamet rasa rasa yang wae ngewoi wae kuwi. Aku nang kene harga ono. Mat, kowe mau karo aku iki ngopo? Mat, aku ingin pamu lho, Mat. Pilih sapa saiki mu? Cetakno ning ngarepe bapak-bapak. Ayo kowe milih ndi? Pilih Renita. Muter. Muter. Aku kok ora payu to. Eh, tak omongi. Rene-rene sabar-sabar. Kuwi ora mergo kowe ora payu. Lha opo? Nek kira-kira ora payu Mbah Mudin kalau nganggur. Ya aja ngono to. Slamet nek disawang ngene iki ketok serasi ora ne. Jan. Iki naroso kepareng Cinondro lampahing Renita kalian Bagus Slamet kadya majikan kalian kiri e monggo. Maju. Kiri. Andani to. Mat. Nah, yuk. Iki wis eneng Renita, eneng Mbak Tika. Kowe bawa sing paling muat pelok barang, ngono iki mau request-e ingkang Hamengku Gati karo sing saka Singapura. Nggih, Mas, nggih. Kamerane ning kono, ayo blocking. Lah, la mboten gandrung riyen to. Lah iya karo gandrung. Iya, kowe karo gandrung. Terus sing arep gandrung. Gandrung kene iki lho, Dik, gandrung. Bola bali pas dia kandani karo wong tuwa kuwi luwe aman. Ora iso kowe penak temet karo aku to. Alah, alah penak Renita karo aku. Loh, loh, loh. Prawan lemet karo ngene iki kalah to malah. Tuwa rasa prawan kok ora iso met bentukane kaya ngene iki percaya. Aku sak jeket iki rebutan wong wedok ya lagi iki Mas. Aduh, aduh, aduh. Geleleng sak jeke rebutan wong wedok akeh iki. Tindring pelok barang, Habib Rama. Ayo. Kekarane wong akrami. Nek gandrung ki karo nyawang to, Mas. Nyawang. Aja kok madhep ngisor, Mas. Rada adoh sayang karo tanggane kuwi. Ya Allah. Lho, lho, lho. Sayangku. Sayangku, kita jangan kalah sama si Slamet. Ora bakal kalah. Diajeng dia jentika. Iya. Besok yen awake dhewe kuwi wis kelakon berdua jejodohan. Iya. Kowe tak tukokke mobil warna putih sedan Jazz RS. Oke. Okay. Iya, Meneki. Yang mlakune mak wus itu ya. Kowe okay. Rasah melek ya sayang. Ibarat awake dhewe iso dadi bebojoan, sok men tak tumbaske ambulan. Mat. Ora apa-apa ya, ora apa-apa berkahe ngono ki nulung tanggane kok ya. Ngono. Ya dadi kok nek geng-geng gotong tanggane sing sirep. Oh, sik kuwi kan kan
karena seni yang ada ya mas ya, aku tak cukup saat ini numpak menyopata hatimu. Meledingo, meledingo. Ora popo diajeng Tika, yen kono tanggane tuku ambulan, nek kono tuku ambulan to, mengko pomo kono nek pomo arep dikukut kan numpak dewe. Iya, nanti kalau dia mau ngukut awaknya dewe, biarin aja, nanti kita mau jalan-jalan kita ke Eropa, naik ontong abon ya mas. Motor mabur. Oh iya motor. Itu maksudku. Dulu aku arep neng Eropa numpak motor numpak mabur. Ontong abon. Rasah milik, rasah milik. Sampah soko lho dek. Yang sampah soko ngopo? Ya Allah. Lah kan nyawang pemandangan kaya gunung ya. Weh iya ya. Gunung sampah. Iya. Dah ngapa nih sing arep mbok sumbar ke? Kita nanti jalan-jalan, mobil kita diganti dong. Jangan RSC. Diganti apa sayang? Kita Alphard. Alphard ya. Alphard iya. Alphard dong. Yang bisa jadi dewe. Weh surasa gak kasih kau semunu nih mas. Awak dhewe umpama duwe gelang kalung ya to. Dijolke karet gelang nggih jepret cangkeme tanggane kuwi. Kok ya serik, kok kowe serik? Lah kowe sumbar. Aku ora sumbar, aku kan demi percintaanku. Nyontoke karo mas manten karo mbak manten iki gen labuh tresnane gejumbo iso bahagia selalu. Ya ngono. Kok kowe serik? Gene. Lho to, kadari lho cah nom ngono kuwi. Gini. Gene. Kok gini. Lho cah nom ngono lho ringkih. Lho jelan sawan mbok dek lho, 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 lho. Bakoh tak tertarik. Alon-alon mbah, setruk. Horak. Sesuk, awan, wanci prayora neng job tak jak neng skincare. Skincare, iya. Didandani gen tambah cuantik. Oke. Okay. Ora kalah karo sing perawan. Apa enek kok dijakne skincare? Klinik kecantikan sebenernya skincare mbok datengin piye carane. Rapopo rasah milik suntik putih lah, suntik ireng kok suntik ireng. Kayak elek enek. Bawane tutuke. Dang. Amung ati pawi. Jaman saiki kok ati. Wong kok curhat senengane, kok embel banget. Senengane kok curhat. Nanu, ya. Luput pisan kena pisan. Yen gampang luwe. Selamat kon ngreok sik. Ya. Nah, aku ki ki selamat kon ngreok sik ra ketang sedelo. Lho nggo menafkahi Dedek Renita, kamu harus bekerja keras, ayo. Skincare Dek Renita mehong. Ayo. Sing gagah, aja kaya mental kiri ya. Yo, ndang. Wong lanang sing perkoso. Anu, nane tutuke sik bone gek ngreok. Yen nangel-nangel ka. Langkung tan kena tinumbas arto ki syarate ra ketang dilo kowe kon joget met nggo gek tutuke lagune ora usah perlu suwe-suwe sing gojekan. Ndang diaturke yo. Ya. Reoke, reoke Mas. Yo. Mas suarane ngreyok, Mas. Heh? Suarane ngreyok, Mas. Yo. Golek sing di omah. Awon. Eh, kene. Go!
kene kebak lho. Oi. Ah. Oh. Rana-rana metune rana-rana metune. Warak topo. Ya ya ya. Nah. Ora popo iki bekas. Nah. Metu ngarep metu kono, metu kono. Boleh apa meneh ora? Eneng riok model-model pawon ayo. Atraksi pora orang bocah ini. Ayo. Wah wah wah. Hey oh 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 hey oh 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 oh. Manci, Mbak. Ngeneke gini, Mbak. Ya ngono kudu totalitas. Wah, atraksi saiki ora ketan setitik, ndang. Engko gek wis. Wah, kaya warok tenan. Malah nganu kaya warok suro kucing, yo. Wani ngambung iki kowe. Yo, selamat gen juga cek to, Dik. Yo ndang atraksi kan cepet. Ayo. Contoh-contoh. Mateni aku MC. Ora, ora. Ndonga sik, ndonga, ndonga. Yo. Ayo ndongane piye? Ndongane piye? Coba. Yo, ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Allahumma barik lana fina. Ndonga madang. Madang. Ndonga madang. Iki aja mbok pangan. Cukup mbok cakot tok. Yo. Wis siap.
Insya Allah. Waisa, ya, ya, ya. Ayo pleng. Kentang promo. Biasanya kuat loh. Ya. Sumpah, sumpah. Ya ngono, guru iku kudu digugulan ditiru ya kudu ngono. Wis wis rusak wis ya. Wis. Wis nganu matur nuwun karo Renit. Matur nuwun kasih kon ngadeg no teng YouTube kok ya. Ngadeg sik. Ngene Gandrung sayang aku wis ngreyok. Sayang aku wis ngreyok. Oh, saya ku makasih ya wis berjuang guru rumah tangga nek dhewe. Menengo, iki menengo. Tak kandhani kok didum saweri. Janji ra. Ya aku tak. Iki napa ngono kuwi? Ya kudu ngono jenenge rumah tangga iki sing lanang rekoso sing wedok ya kudu ngono. Ya rekoso di basa iki. Lah ngopo? Kowe mane tonggo, Mbak? Ya kok aja mendengarkan rumah tangga orang. Kowe sudah dadi bojoku ora? Aku wis ora, aku ora ndek bojo kowe ora apa-apa, Mat. Eh, aku tak karo mbae ya. Ora apa-apa, aku ikhlas
nang ciuman sak apa-apa, Mas. Nang ciuman, Mas. Cium, Mas. Ciuman. Ora, aku wis karo bae, nggih, Mbah. Nggih, lho sah pisan. Ya. Lho, sangka sing kagungan damel, selamat urung sida nyokot nggih, resmi lho niki. Ayo, Mat, nyokot sik pisan. Kamu bayang harus membuktikan harus keperkasaanmu, oh, ya toh. Ben Renita kuwi ora inggrang-inggring mempertahankan dirimu. Yo. Yo, Pleng. Ya. Yeah. Oke, Pleng. Yes. Yo, sepengi utah reakan yo. Alhamdulillah para ajeng sempat sanggup. Loh, lagi mangan ngono terus meteng iki to. Wis ya Allah. Kudune sing meteng Renita kok malah kowe to? Wis deni wong iki. Wis dadi dadi. Wis dadi. Iki sapa? Iki sapa iki kok gereng-gereng iki? Niki sinten nggih? Sak meteng sak menika nggih sinten nika? Aduh, angel. Wis angel iki. Wah iki kelebon iki. Tenanan iki. Sing iso ngetokke sapa ya, Mas? Iki sapa iki sapa iki sapa iki? Iki sapa iki jenenge? Wah. Loh, tenan. Apa ya singo? Ki sapa? Gor helm lho. Kowe ora. Iki jenenge sapa? Mbah Jembut. Oh, jenenge kok ya apik men. Oh, jenenge apik men. Lah kowe omahmu ngendi, Mbah? Omahmu, Mbah. Aku sangka kali kidul kono. Wah, sangka kali kidul kono. Lah kowe rene ngopo? Aku rene arep nyendaki putuku sing jenenge Slamet. Wong ngendaki ya mesake juragane Slamet nek mbok kaya ngene iki. Mbah. Kowe iki kelebon apa ayanen jane iki? Hei. Nek gur heleme lho murah. Piye-piye Mbah omong apa? Piye? Kesenian apa iki? Campur sari. Campur sari. Madesti. Campur aduk niki. Pimpinane sapa? Pimpinane Mas Asu Jambul. Weh. Iya ngono. Ya, terus piye? Aja lali bocah Slamet dicak terus ngger. Oh iya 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 iya. Nek pengen laris campur sarimu. Heeh, terus? Nek kuwi tenan. Bocah ireng cilik iki jaken. Oh iya, Mbah, heeh, Mbah. Heeh. Terus syukur-syukur ya karo wong tesih kowe. Dembe tok ngarani wong tesih, sapa wong tesih iki, Mbah? Jare sing bakul jenang kae. Oh, bakule jenang. Iya. Nggih Mbah, kek ndang Bali, iku syahene wayahe nyanyi mesake rogone Slamet ya, Mbah. Jenengan saged medal pripun carane, Mbah? Kersane saged medal pripun? Aku sing ngedalke sing carane metu lah wong urip ki sing cukuleki bolongane, lah bolongane ora enak. Lah kok iso mlebu? Ora nek bolongan kok ya iso mlebu. Mbah, aku dasare nasar teko kene iki. Oh iya, oh iya. Iya. Nggih Mbah, pun mang Bali mesake juragane ndongake sing di omah se. Heleh. Bagus kae. Dungake sing di omah, Mbah. Kek Bali. Mantene dungake, Mbah. Woi, iki piye? Lho piye? Alah. Oh, wis waras to? Oh, wis to.
Oh, wah, laung Bali ora pamitan. Oh, lah, langsung tibane mbae Bali nganti kanti tembang lagune Lintang Asmara monggo. Thank you.
yoni mas. Gancet terus yo mas, tersonya dewe yo mas. Senadyan kok Renita neng kono ngarep-arep yo ben ya. Wong kok munafik. Munafik. Piye meneh? Jare mau wekah dadi bojoku. Lah kan iki ade demenan. Lah, po bagus kae. Po bagus. Po bagus. Ora apa-apa. Penting dedet yo mas. Ora apa-apa. Piye mas gur helm ngono? Pun matur sembah nuwun Mas Eko. Pangapunten wonten lepat saha klentune niku wau namin gegojikan. Nggih, wah pinter saiki. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, nggih. Kula pamit riyen. Nggih. Matur nuwun Mas Slamet sampun ngaturaken sugata penglipur kadang-kadang wonten dalu punika lir gumantos tembang lagunipun Nabi Antara Wong Ayu Renita karo adiku wedok Nana. Lagune garap piro mos ragen yo. Apa na? Dem nyun pirsa Mbah Kakung apa sing lenggah kene kok ndang kono. Nggih, ndang kono. Ndang kowe iki lho. Nggih, ngersakaken. Mbah, pakmu kuwi. Ngersakaken lagu napa, Mbah? Bayo lewo gedro. Lewo gedro. Si menyu lagu napa? Apa, Mbah? Lha apa nyara? Apa nyara? Napa, Inggel? Ndang. Napa? Aja dinakali lho. Nyemek-nyemek. Contone napa? Contohe. Migodok. Migodok. Panganan. Jare nyemek. Ki mau ngersake le wong gedruk para kadang wini sepuh garap irama sragen. Nggih. Monggo dados para kanca. Yo, Maestri.
lahir gumantos anggenipun ngaturaken sugata kelipur. Niku enten saking Pak Edi, Mbak Tika yo kene nyanyi wong ayu. Tembang lagune Gubuk Asmara. Mungkin Pak Edi nyanyi ki Mbak monggo. Duet. Monggo Pak Edi, Mas Edi. Mas Edi sing iki. Lah nggih, kaya wong tesih nem lho nggih di Mas. Kersa duel kalih kula monggo mbok menawi. Sangu es teh to. Mboten saged. Amengke kula ajari. Kula rodok-rodok saged ngajari. Rodok lho. Dereng canggih dereng. Ya wis ya nek mau. Iya, Gubuk Asmara dados. Niki ramanipun Sragen. Remene Sragenan para rada pungkas lagi dangdut. Mbok menawi enten sing badhe nganu duet monggo. Ingkang badhe yang belakang mungkin. Duet monggo Gubuk Asmara. Enggak. Mboten. Wah, ha iki kakangku jebule to. Lah. Pripun Kang Timbal? Sekecake nyanyi, Jang. Ora iso. Oh, dang nyanyi. Wah, coba lisik ninggali sing akeh. Iya. Malah begal. Eh, enggak, Pak. Gubuk Asmara. Monggo. Monggo. Mboten apa-apa. Kayak biasane ngoten nika. Nang do wedi karo aku ketoke. Wedi kowe rong kabeh. Monggo Gubuk Asmara. Jane wis aman lho aku. Iki ora enek sing dur nyanyi to ya. Monggo, Mas. Langge to bener niku Mbah. Gubuk Asmara dados. Makara sareng nyugale production video syuting TT Sound System. Bintang film lho, Nduk. Bintang film? Bang Kadir. Bang Kadir. Nah, iki. Iki juragan. Juragan napa nggih? Kondang-kondange wong gembong ya iki. Anjir juragan. Anjir. Manis, nggih. Mbak manis, nggih. Bar niki manis, nggih. Niki Pakdeku. Oh, oleh iki ponakan ora ndecara iki malah. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa ya kudu ngono. Nanane. Heeh, cawetan. Cepetan sa serene hati datang saya merah hati aku kawin ketika merah
Mas Min nyanyi riyen monggo. Monggo Mas Min. Mumpung saya lenggah kok. Monggo badhe ngersake sing pundi mang milih. Ya Mbak monggo Mas Min. Oh lagi anu, lagi penting. Lagi penting, heeh. Ana tembang lagune manis. Manis. Dik dikasih san. Engko gek berdua iki gen berkarya. Oke. Terus aku bubuk. Oke ya, oke ya. Ayo manis Mas. Manis bareng. Karo lek timpul duet lek. Oke, Mas yang di pojok sabar dulu ya. Mas yang di bawah pohon kelengkeng ada yang mau nyanyi? Nanti. Habis ini ya. Di ronce setengah
oleh madu. Saya kepareng badhe ngaturaken dana swanten badhe nyanyi sareng-sareng kawula sumanggaaken lir gumantos tumuli angin ngresake tembang lagu monggo kawula tenggo sampai kadang-kadang campur sari Madesti Musik tasih kepareng abiyantara swan wong ayu Renita Madesti Musik. Iya, monggo ada GWL Kang Mas. Yo garwane wong liya. Dulur-dulur sing ning jaba kae ayo kene do nyanyi kene kok. Oke, siap. Hati ku
ujung tresno. Ini apa nyamuk ya oke ya? Lah piye Mas? Cetak lo, ngopo? Sak kira Nita. Hah? Ning opo sliramu telo? Jaluk ke autan jare anakku gulune dombonen. Mau apa enek penyanyi mulih nyanyi kok gulune dombonen iki. Tiwas mboke golek ke autan jebule. Gaglak buta. Langgeh wis. Ya kene nduk anak. Nek iki ngono aja mbok takoni. Iki rada-rada iki rada apik neh gendek ben kan anyar-anyaran anu rondoke. Eli. Kita wis wani sambatan saiki. Yo. Ayo, apa Mas? Udan kangen karo anu 1001. 1001 wae ya, Mas. 1001 sih. Heeh. 1001 request keluarga besar TT kae sing ngono kae. Mana? TT Audio Sound. TT Audio Sound System, Masya Allah. Selamat malam Pak Edi.
Kowe ngloroi sapa? Bapakku. Ayah. Loh. Siap kok. Sing cangkem di situ ya. Ayah. Ayah Edi. Request yang sudah masuk buat Mbak Tika Bahena. Saya udan kangennya ditunggu sih, ganti boleh cah-cah.
nyuwun tembang lagu loro ati loro kagem sedaya sinoman saking centil menyek matur nuwun. Nah iki sekare nonce iki bose ya dek dek tika mbok nyanyi dhewe napa enten eneng eh mbak sinten kowe celuk centil menyek ngono engko mbak ndi to eh ndi to lah ning ndi mbah ya ora roh yes. Pokoknya yang kono lah. Iya, diatur kewe. Sakit hati dua. Oke. Okay. Juga mengucapkan terima kasih buat DK TikTok yang sudah nyawer banyak. Sudah DK
lagune apa ki mau? Apa udan kangen? Udan kangen diji kempot kuwi. Aku gak iso. Ya ora tau kae ngomong karo juragan. Aku gak bisa. Ganti apa, Bos? Ganti apa? Anda bisa? Gak bisa. Ya sudah. Ganti apa, Bos? Gak iso. Ganti apa? Alam urung tak siram kok, guys. Oke, yo. Ren. Renita nanti Ren. Kayak nari TT Group. Lamunan, lamunan, lamunan. Oh, pupusin longso, boleh. Ya, pupusin longso, boleh. Lamunan, boleh. Nah, cah loro ya. Nyanyi karo kakak. Kakak Tika. Ora duet. Atam. Atam yang hitam. Atam. Mister Atam. Oh,
Gimana guys? Yo Dik Nana. Lamunan karo lagu anyar apa terserah. Lamunan. Lamunan. Are duet ra Mas? Mas duet ra? Ora kayak dari Karang Taruna dan juga keluarga besar di requestkan. Mas, ini ya Dik.
Requestnya dari bosku yang di sana untuk tebang lagu yang baru. Iki mau apa? Iki mau titi mau apa sih tane? Gampil lagu baru ada gampil buat bosku ya. Kembali di kali ini ada si cantik Tika Bahena, Lulujeng Lenggah, Pak Dodi, Pak Babin semuanya. Nyanyirin pripun Pak? Katuran monggo. Duet karo Pak Dodi tawani sing Bu menawi kersa Pak Dodi. Monggo Pak. Pak Dodi napa Pak Nanang? Mengke. Oke. Gampil. Insyaallah. Ditunggu juga dari pamter kita Mas Jatil, nanti jangan lupa nyanyi sik.
dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok mati tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku kok semangati usah Mama Desti Musik dan juga di belakang ada si cantik Renita. Salah satu biduan yang kegemaran jadi kaula muda di kali ini bersama Mama Desti Musik. Yuk kembali ada cantik Renita. Gembre. Yo. Satu tembang lagunya ada Cinderella. Yang baru Madis Musik yuk. Renita. Renita Kembri. Lagi
Oke, Karang Taruna ada request dua tembang lagu yang sudah masuk ke meja MC, ada Samar dan Tresno Sudro. Mungkin Nana nyanyi dulu Samar. Ya, satu tembang lagu Samar bersama Madesti dan juga aku yang bareng di malam hari bersama Gali Hadi Production Video Shooting dan juga ada Titi Son kondangnya Karanganyar yuk. Samar. Gak ngundak kaya penceng. Baru dicari dulu untuk aransemennya. Kali ini bersama Nana. Nana sapa saiki jenenge? Nana sapa saiki? Nana Hisap. Nana Hisap. Spesialis menghisap. Oh iya. Nana Hisap. Bareng-bareng Madesti musik. Thank you.
kene Tresno Sudra iki Mas. Apa te wong nandang Tresno tak belani nganti tekan pati regi. Ya. Tresno Sudra satumpang lagu request dari Karang Taruna uga ana Mas Wawan Dolit minta lagu Kemaluan 2. Yuk dik, gue di, monggo. Ayo, kita no. Wih, ini kayak nih. Gue jong isro lak ngan nada weh. Jo ngresik tam tak bengi ora bisa
paribasan turu plesetan urip ku tanah sajedak pacoban bagus banget banget hey, oh. Turu pinter ada tembang kangen di kali ini di sini. Apa? Oh, tipekan ya. Tipekan tipek warna apa? Ayo Tam. Satu lagu buat dulur-dulurku semuanya, dulur-dulur keluarga besar PS1 yang kali ini hadir yang Yoko yang bareng bersama Madesti yang selalu mengikuti pergerakan Madesti. Ada si gantengnya Madesti, ada satu yang hadir dari Rohingya. Atam. Kita goyang tipek dulu, nanti juga ada reggae-nya. Yuk, Modesty Music.
Satu malnya ada di request, ada sakit hati. Sit. Mau nyanyi? Oke, habis ini nyanyi bosku ya. Pie. Pie, pie. Hah? Iya, mau nyanyi sendiri. Kak lo yang kok. Kak. Yeah!
Ada request tembang lagunya dari Karang Taruna, ada Sidorondo. Terus nitip kangen karo Tak Berdaya, nanti bosku yang mau nyanyi. Sebelumnya yang dikali ini. Oke, ditunggu bosku ya. Yo, Mbak Nana sih. Nitip kangen dulu boleh. Kembali kembali pada DJ Desta ya, kali ini ada nitip kangen. Dan juga ditunggu buat tembang lagunya Mekarlah buat seluruh semuanya yang goyang di malam hari ini. Thank you.
Satu demi satu diatur ke tembang lagu nih. Bosku yang mau nyanyi tak berdaya tadi mana? Sing arep nyanyi tak berdaya monggo dikasih kesempatan dulu. Oke. Dinyanyi ke? Ya. Tak berdaya Mas Desta. Kene nyanyi sik kene. Ndang. Tombo kangen. Ditunggu, ya. Ndang nyanyi sik kene. Oke, sik Mas Desta. Mas Desta, Mbak Tika. Mbak Tika berdiri Mbak Tika. Tombo kangen Mbak Tika. Bosik. Pak. Eh? Telu ya, telu ya. Piye ta iki? Oke. Piye yo? Das-das sat set bar. Nana, gue nyekel mic, ya nyedak bose kae. LC jane sing pasti. Tekoni. Jadi tekoni lah sing. Udu tak berdaya. Nitip kangen. Halo.
mbok kangen boleh. Langsung mawon to mbok kangen. Iki dulur-dulur ada tiga tembang lagu. Tombo kangen, lintang asmoro, mekarlah garap ngaplak sak jose. Iya, oke. Okay. Eh? Yang penting amar tertib terkendali dulur-dulur. Yang cari juga saya terkeyo. Yo. Sing nyanyi sapa iki? Nana meneh. Nana se, sisan. Kewe. Renita we nyanyi Renita. Renita Rene Renita. Nuruti kadang-kadang karang taruna iki. Ayo, Renita nggo remon-remon. Renita dijual. Renita nggo remon-remon. Iki adiku. Susu rondo rasane kaya sepo. Ora yo. Apa kowe ora rasane dona? Kok bagus. Terima kasih.
Kang Asmoro, Mas Bagong, Aro Renita dua aja. Terus ada berpisah di ujung jalan. Eneng jangan dendam. Nah, bar kuwi engko mekar lah. Ya. Loh, mabuk o. Ya, mangga Lintang Asmoro. Cek. Ya, setengah pupuh weh. Setengah pupuh. Mendem, woy mendem, mendem. Mas. Mas. Aku loh. Tresno karo kowe. Ya sabar ngono loh. Tapi kok kowe bojone wong. Yang pandu
Oke, goyangnya bareng Mas Sisi kali ini buat dulur semuanya. B1T! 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 Bucur Bedion! Satu tebak lagu ada mekarlah buat dulurku semuanya. Kita coba lagi besok. Dengan sama bersama Madesti Musik. All artis. Terima kasih, kita jumpa lagi besok.